Ana berkesik bali soko akil walayai asulan ora putus asa soko akil min rahmatihi saking rahmati Khalik, mengharapkan rahmati Gusti Allah. Waya tahap babulan seneng soko akil ilaihi maring Khalik disyukuri nikmatihi kelawan nyukuri nikmatil Khalik. Seneng maring Gusti Allah wujud rasa senenge kula nyastya syukur maring nikmatil Allah. Kudu disyukuri sedaya nikmate. Wa yuwalu bulan nepuni sapa ala dari kaya ngatasi mengkono lata ba ila Khalik. Nampune jadi langgeng nyati muago bahaki asa menawa sapa rati anggone kula yen suyo tobat iku ayat buka yen ditulis sapa akil minal muhibbina saking pira-pira wong sing disenengi. Kaya dia nuli teko ing akil apa al-mautu kematian. Kemudian kula yen ditulis dadi wong sing disenengi dening Gusti Allah. Wa utawi akil iku mustaqun bronto rindu kangen ila maulahu maring bendorone akil. Wa maulahu utawi bendorone akil iku asad duwe banget apane sokon kangen rindu. Injeng nalikane kula diastaya nekani sing jenenge al-maut. Nak sing wong mukmin mesti seneng. Nak sing raman maring Gusti Allah ya wedi. Nanti makane wene pengen urip selah. Karena dari Nabi al-mautu rahatul, kematian itu istirahat dari wong. Mahami kematian tuh hanya setuju tak orang mahami kemenangan bakal mati. Kalau sakit, wong bakal ninggal lagi apa sing diburu, ninggal lagi apa sing diseneng, ninggal lagi wong sing dicintai. Alikane kula nyasih kaya iso mahami ngoten iku mesti wedi karo sing jenenge kematian. Padahal kula nyasih ngertos ana nikmat surga, ana siksa neraka iku diawali nunggu sing jenenge kematian. Ana ning akhirat kunci utamane kudu pindah alam. Ora mungkin kula nyasih sok ning dunya terus ki. Tur perpindahan alam iku alam soyo gede luwih kompor. Kaya kula yen sedaya dhisik ning alam ruh banjur pindah ning alam kandungan utawa alam nabora. Jadi sing jero rahim iki omongne wis gedhe ra karuan kandungane. Tur bayi sing jero weteng ngono kuwi sakdure takwa puasai pemenangan. Orang mikir apa-apa, orang mikir utang, orang mikir loro hati, orang mikir loro, orang mikir mau boleh kanan mikir, orang mikir mau begini dia orang mergo wis takwa sakdure nopo utang. Mergo bajine alam kandungan ibu urip gantung neneng ibu. Jadi lahir di alam kandungan menurut rumah sana ngalikan isi kandungan harus berdiri raga depan. Kalau dia soyo sekolah alam kandungan terus mentu dengan gigi alam dunia. Luwih gede atau luwih cilik kira-kira? Luwih gede.
Berapa kali lipat? Wah, ratusan miliar kali lipat. Alam dunia ini luwih gede saka alam kan. Luwih gede ngeten iki. Ya ning dunia iki wis mulai ngrasake ana bahagia, ana sengsara. Wis mikir utang barang, wis mikir lara ati, wis mikir kudu nyambut gawe wis kudu mikir golek ngil sak pinunggal-pinunggalan ning alam dunya. Ya sesuk nalikane kula sedaya pindah alam meneh sing jenenge kuwi alam kubur utawa alam barzakh. Kuwi mestine luwih gedhe dibanding ke alam dunya. Jadi ngomong sing pun isi awake dhewe ning alam kubur utawa alam barzakh ngono kuwi nganggep awake dhewe iki yo malah jebule alam dunya kok cilike ngono bisa di alam kubur bisa di alam barzakh. Yo bandingane koyo wong sing mentu saka rahim ini nuju ning alam dunya. Janjane kula yen sedaya saka alam dunya ki yo lahir ning alam kubur utawa ning alam barzakh. Kane nalikane kula yen sedaya netepi kabeh ida adnaba ngono kuwi iso bae dhewe dicatet dening Gusti Allah wong-wong sing disenengi dening Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maulahu asyaddu syauqan ila liqa'i mari ketemu akil. Awake dhewe rindu seneng panggil dening Gusti Allah, ning Gusti Allah luwih seneng. Maka disenangi dening Gusti Allah. Jadi kudu disadari nek iki kula nyasaya aja nyepele karo amal. Makane derengake dan kita masalah libat iku ana 5 perkara sing diumpetke dening Gusti Allah maring 5 perkara. 5 perkara kuwi mau nalikane kula nyasaya ora iso mandi bahaya. Ana 5 perkara sing diumpetke ning 5 perkara liyane. Sing pertama apa? Rahmate Gusti Allah sing ngendi mau diumpetke ning kaapiane awake dhewe. Aku menjen sedaya niku krungu crita ngertos critane sing ngendi wong ngomong lakoni kira-kira mengamal sepele ning iku iso ndadekake Gusti Allah menehake rahmate. Gusti Allah menehake maghfirah. Gusti Allah kalih ngapura mergo apa mergo nuwun. Jadi ya kan iki Umar bin Khattab niku nderekake dawuhe Kanjeng Nabi. Irhamu man fil ard yarhamukum man fil sama. Bebalasano makhluk-makhluk sing ana ning dunya iki ning bumi iki engko makhluk-makhluk sing ana ning langit bakal melasi awakmu. Kok ternyata awakmu dilasi dening para malaikat. Malaikat kan dhuwur, harus sama. Suatu ketika niku Umar bin Khattab semerep ana bocah cilik niku duwe ngon-ngon. Ingon-ingone rupane manuk. Manuk iku manuk puspur yo empret. Rombongan wae jenenge empret yo. Bagaimana empret iki? Ya bocah cilik ngono kuwi yo kira-kira umur 5 tahun, 6 tahun tekan 7 tahun ngono kuwi cilik. Manuk kuwi ge dolanan. Jadi ditaleni ning sikile taleni rapian ngono. Ya cara yo ditaleni tali ngono kuwi lah. Di mana digoreng ngoten niku engko nek wis dhuwur ditarik tiba-tiba. Kalau kelakuan-kelakuan dhisik kali-kali cilik ngono. Cilik ngono wis disumpur-sumpur ngono iki tok. Bawa ngono kuwi tok taleni lalu tok tarik meneh. Jadi ngono terus manuke mabur ditarik tiba-tiba meneh. Manuke mabur tarik meneh. Manuke mabur ditarik meneh. Cuma ben kok sing ora ngoten niku. Wes akeh. Mergo iki dhewe Nabi welasana makhluk sing ana ning donya iki iku bakal diwelasi karo makhluk sing ana ning langit. Sanalika niku Umar bin Khattab duwe perintah. Karang kuwi ngene bocah cilik kuwi mau nek dipaksa kon ngecolke ya mesti berontak. Dituku, manuke mesti dituku.
Tuku cara saiki dituku rego 1000 ora entuk. Dituku rego 10.000 ora entuk. Dituku rego 100.000 gampangane rupiah ora entuk. Akhirnya itu dituku nganggo setengah dinar. Setengah duit di dinar. Kalau yang saya ngetos di dinar itu termasuk uang yang mahal. Setengah itu orang kalau cara gampangannya ya tekan tahun juta, tekan nebatan juta dolar saya. Niku menggali mengecokin manusia mau terus ditumbas kalau mengetok dicoba. Iku sing iso ndadekake dilolasi dening Gusti Allah untuk maghfirah Gusti. Orang mergo poso ning orang mergo ibadah, orang mergo liya-liyane ning aja terus praktekke awakmu terus ora salat, terus ora poso lan ibadah penting kelas ngaring wonten itu. Maknane apa sepele karo kaapian sing mungkin sepele dene awake mergo rahmate Gusti Allah, maghfirah Gusti Allah. Ada Gusti Allah iku manggon ning amale awake. Manggon ning amale awake dhewe. Yaiku iso gawe pembelajaran karo awake dhewe. Seperti anggonmu nyingkirke watu sing ning tengah dalan, iku iso ndadekake Gusti Allah welas maring awakmu. Gusti Allah oleh pengapura maring awakmu. Lah napa nek watu ning tengah dalan iki gawe wong liya rokok, aja malah dipasangi utawa ning dalan iso dari paku bendane waduh. Ojo ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Berikutnya Gusti Allah niku nyimpen azabe ning kemaksiatan ning awake. Ngati-ngati karo maksiat. Ngati-ngati karo perkara sing iso dadekake awake dhewe angsal bendune Gusti Allah, angsal siksane Gusti Allah. Ora ketang mungkin iku sepele. Misalkan apa? Wis seneng ngrasani wong. Lha iso kuwi iso entuk adabe Gusti. Ora sing terkenal ngoten niku, sing jenenge selama urip iki apike ora karuan. Tutuke meh mati kok malah dadi ora husnul khotimah malah suul khotimah. Lha kok cerita-cerita ngoten niku beda pelajarane awake dhewe. Maknanya kok ojo nyepele karo amal sing apik lan ojo ngremehke karo amal sing iso uga sekolah kuwi mau awake dhewe iso entuk pengampunane Gusti Allah, entuk rahmate Gusti Allah, yo iso uga entuk adabe ikove Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngucap sapa Abu Darda ya Abu Darda nikah bin Ka'ab Ahbil ngabarno sira ing ingsun angka khossi ayat yang saking luwe khususnya ayat yakni ngarepake sapa Abu Darda di Taurat ing dalam kitab Taurat. Pakola nuli ngucap sapa Ka'ab ya guru dawuh sapa Gusti Allah. Tola yo dawuh ing lafal tola taukul abror tola suwe. Dawuh iki maknane suwe waktune. Apa saukul abrori rindu ning utawa kangene wong-wong sing apik, pira-pira wong-wong sing apik ilalikoi maring ketemu. Wa ini sedune ingsun ilalikoi maring ketemu abror. Ikulah asad luwih banget apane saukon rindune. Awake dhewe yang seneng marang Gusti Allah. Gusti Allah luwih seneng maring awake dhewe. Awake dhewe luwih taat marang Gusti Allah. Gusti Allah bakal bales ketaatane awake dhewe luwih akeh. Kula jenengan sedaya ngamal marang Gusti Allah, ngamal krana lillahi ta'ala, mergo Gusti Allah dibales asal luwih akeh luwih banget. Makanya ning kene iki didhawuhake wa inni ila liqa hibla asyadu syauqan. Senenge wong marinya kasih itu ketemu. Kalau dengan sebenarnya senang berwong, itu mengobati kerinduan adalah dengan bertemu. Ketemu karo wong sing disenengi. Lah nek awake dhewe ngaku seneng maring Nabi Muhammad, ngaku seneng maring Gusti Allah. Lah kok
wedi karo sing jenenge kematian iki berarti hukum sejatine sama. Mergo bukti kerinduan. Bukti nyata kerinduan itu suatu perjumpaan. Suwi ora ketemu karo wong sing tok senengi, mesti rasane atine resah, atine ora tenang. Tapi nalikane ketemu karo wong sing disenengi bakal kepenak bakal tenang. Makanya ini kita lagi la asyad dan syokor. Kalau mengucap syokor kaat wamak tubuhnya itu dimaktub itu udah ilajani biha narik sisai ilajani biha narik sisai tola syokor akbar manutali wong tola bahkan boleh sokor man ni ingsun manutali sokor wong iku tola bahkan boleh sokor man ni ingsun wajah mongkon nang sokor man ni ingsun. Kok ana wong pengen saya cedhak marang Gusti Allah, yo bakal kasil. Saya cedhak marang Gusti Allah. Mantola bani wajadan. Kok ana wong syukur marang kawehe Gusti Allah, yo dolaran nikmat saya ditangri mergo tola bani wajadan. Mantola bani wajadan. Jadi kula jasyu kudu tansah mikir marang Gusti Allah. Eling mikir aja kok pahami secara tekstual kudu muni subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Ora ada model iki. Pemahaman pikir secara umum itu manfaatnya kata gagal awake dhewe. Napa iku pikir sejati kula jasyu nglakoni apa perintah Gusti Allah ninggal apa larangan Gusti Allah itu termasuk napa dipikir. Jenengan ngaji ngene iki kita masuk zikir maring Gusti Allah. Mergawa iki diperintahke kon wajib golek napa ngilmu. Padha sesuk jenengan ngono kuwi sing lanang-lanang nalikane wis berkeluarga nyambut gawe awakmu golek nafkah dari keluarga. Iku iso zikir perkara netepi hukum kewajiban wong lanang golek nafkah. Ya sing wedok ya iso awakmu ngurmati omahmu, ngurmati bojomu, ngurmati anakmu, ngladeni bojomu. Tok niati mergo naati perintah Gusti Allah kita termasuk napa dikir. Ya kan kula dhewe dikir kelan lahi eling maring Gusti Allah. Ngono kuwi uripe bakal bisa dadi tenang. Mboten mungkin kok tenang tanpa eling maring Gusti Allah. Kuwi ketenangan yang anak, ketenangan sing gagal sirna ora selawase. Akan iki diiringi ala bidzikrillahi tatma'innul. Benak pengen atimu ayem, anteng, tenang, ora gampang loro ati, ora gampang bersanggesul, ora kungsung. Zikir iling maring Gusti Allah. Ya dibarengi karo zikir sapinggal pinggale lan zikir akal. Zikir perilakune awake. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing kudu digarisbawahi mantola bani wajadani. Kok ana wong sing nyumpet Gusti Allah bakal ketemu. Bapak dhewe golek ridhone Gusti Allah bakal ketemu. Pengen nyakep ning Gusti Allah ya bakal iso, tapi bento nak pengen nyakep mbek wong nyadar mbek wong urung tentu iso cedhak. Awakmu seneng mbek wong wedok meneng wedok cedhak urung tentu iso dadi kunemu. Tapi nek awakmu nyadar marang Gusti Allah otomatis awakmu bakal kaya cedhak ning Gusti Allah. Jadi kan awakmu ngarepe wong menungso luwih apik ngarepno ning Gusti Allah. Sing pasti wae ngono ora nang jelas ngono kok. Awakmu seneng mbek wong kok uyan ati temenanan ngene ngendake. Gusti Allah. Ora awakmu golek rigone menungso, golek rasa senenge menungso. Yo malah saya adoh marang Gusti Allah. Mone ora kenal wong wedok ya sregep ngaji, ya sregep jamaah, ya sregep ana tahlilan yo melu, ana acara apa melu. Banjur kowe kenal wong wedok iso lali karo iso dadekake gendeng dadak ngono kuwi sak pirang. Wae ngaji iso lali ngaji. Wae mutolaah iso lali mutolaah. Lha menapa yo iki mau. Lha iki didhawuhke Gusti Allah. Dawuhke Gusti Allah ning ngendi iki? Ning kitab Taurat. Man tola bani wajadani wa man tola ghairi lam yaji. Kok awakmu
orang golek ning seliyane Gusti Allah yo ndelok tak ora bakal ketenangan ono ndak kehampaan sing ono ning atimu mergo wis ora adoh maring Gusti Allah. Ngarepke senenge wong liya nganti lali ngarepke senenge Gusti. Dadi wong sing pengen disenengi dening Gusti Allah. Jadi wong sing pengen disenengi Gusti Allah, kowe senengi di Gusti Allah, ndelok kowe seneng karo wong iso seneng ge awak. Ndelok apa iso dadi gampang. Kowe pengen opo ndelok keturutan. Apa sing tak butuhke ora kangelan. Ya mergo kowe wis rasa mahabbah maring Gusti Allah. Awake dhewe ora mau mahabbah nganti mahbub dadi kekasih Gusti Allah. Disenengi Gusti Allah. Akane kun mahbuban wala takun muhibban. Dadi wong sing disenengi aja sing nyenengi. Kowe nek sing nyenengi ontone lara ati. Ben moyang tok ning kono yo payu terus dienggae terus. Menghindar awakmu ontone lara ati. Tapi beda nek saling mencintai. Kok mencintai salah satu lah. Lara ati kan awakmu lara. Lu HP ngono kuwi saling mencintai. Nah saling mencintai enak sing lanang seneng sing wedok, sing wedok seneng sing lanang. Laku sak laku-lakune bakal ke. Tapi kok sing seneng sing lanang kok sing wedok ora seneng laku. Mudah loro. Makanya dibanding iki mana dola beri lan yajib. Kena pengen apa-apa jadi gampang, apa-apa jadi kepenak, apa-apa keturutan. Sing awal iku mau mantola bani wajar. Awake dhewe saya tak ning Gusti Allah, dewe Gusti Allah iki mau padha ning dhuwur kok di dalake bakal luwih akeh. Sekolah lain di Pakola nuli ucap sapa Abu Darda ya Abu Darda. Asyhadu nyaksani ingsun ini sedune ingsun iku lasami itu nyaksani iku lasami itu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aku ahli dewe sapa Rasul ada ing ikilah mantola dani. Iki sing didhawuhke Abu Darda iku Abu Darda ngono langsung saking Nabi Muhammad, saking Rasulullah. Sing dawuh iku mau mantola bani wajadani wa mantola bani lam yang jinni. Kena pengen disenengi Gusti Allah. Awakmu pengen sedajak maring Gusti Allah. Yo golek ridone Gusti Allah. Tapi kok salah lagi wa mantola bani lam yang jinni. Kok delelah uripmu sengsara, uripmu kutula-tula. Ora sasaran sapa-sapa sapa ngerti awakmu salat kemarin Gusti Allah. Wis ngono wae. Delelah cintamu tertolak, delelah kakean utang, delelah kakean masalah, delelah opo dadi ora enak kabeh ngono lho, mangan nganti pahit rasane ra blas. Apa-apa ora kepenak kumpul mek koncone ya ora seneng. Koncone sok guyu awakmu yen nelongso guyu palsu ngono kuwi, nek melu guyu tok ning asline atine ya soro. Ya sepuro ki arep mergo apa ya kowe watan pola kowe ya lan yang jine. Ini kita jawabnya dari Nabi Abu Darda krungu secara langsung ya guru hadza wa fi akhbari Daud dalam ikuling dalam khabare Nabi Daud utawi Daud ini ana wa hasatune Allah iku kala Daud sapa wa ya Daud ing Daud pripun kabar sing disampaikan Nabi Daud. Pripun kabare sing disampaikan Nabi Daud? Terus ya Daud ini. Iku kala Daud sapa Allah, ya Daud abdi nekakno sira ahla ardi ing ahline bumi ingsun. Ini sedune ingsun iku habibun kekasih. Liman kedue wong. Ahabba kang seneng sapa mani ing ingsun lho iki lho, enak ora karuan. Ini habibun liman ahabbani. Aku iki kekasih wong sing seneng karo aku. Nah kowe pengen cintamu terbalaskan secara konang, secara langsung dan rasa cintanya lebih besar ke seneng ning Gusti Allah. Terus bukan makhluk mau panen loro ati. Jadi perjuangan sak dirang-dirang nanti lali kabeh.
mangan rasane lampang, ora enak kabeh rokok yo rasane ra iso kaya biasane nyadote biasane wenake ra karo ngono kuwi wenake ra karo kaya loro ati rokok yo rasane pahit ora enak pokoke ora enak kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wajali sulan sing ngawuri lungguh liman maring wong liman kedue menjelasaken ngawuri lungguh sapa ngani ing ingsun. Gusti Allah ki cakep karo wong sing gelem nyaket ning Gusti Allah. Ya iki termasuk majelis anggone kula dhewe sedaya ngaji ngene iki tak minangka supaya awake dhewe saya cakep ning Gusti Allah. Lha iku jali sun liman jalasane lungguh mergo Gusti Allah. Lungguh marang Gusti mergo Gusti Allah ki ora kudu majelis-majelis taklim ngaji ngeten iki mboten. Jenengan ketemu karo kancamu, jenengan ketemu karo keluargamu, karo dulurmu kok awakmu iso seneng. Rasa seneng iku mau ngono kuwi mergo Gusti Allah. Wis kaya dirahmati Gusti Allah. Jadi sun liman jalasan. Dipahami ora kok gawe majelis-majelis taklim mawon. Ya umumnya majelis taklim, tapi secara pemahaman luas sebetulnya iso ketemu marang wong liya padha malu kuwi duwe rasa seneng. Ngono kuwi rasa senenge mergo Gusti Allah. Wa mukne solan sing ndak sing ngaringi. Ngaringi iki ya sing aris. Liman maring wong anazakan ngaringi sapa men bidik kelawan eling ingsun. Wis itu anis gak ada wong jenenge anis. Anis iku maknane alim to anis maknane iku sumeh. Kepenak apa urusan-urusan bebeken itu jadi gampang. Waso abalan kekancang. Waso abalan ngancang liman narik wong so abakan kekancang sapa nani ing ingsun. Lan sing bakal jadi yahiki utawa bakal ngancani maring awake dhewe. Muhtarun lan pilihan liman kedue wong. Ikhtaro kang milih sapa nani ing ingsun. Dadi wong sing taat maring Gusti Allah. Pilih mergo Gusti Allah. Bamuti lan sing bakal nambahake kepenak liman maring wong atau akan taat sapa nani ing ingsun. Saya taat adalah saya kepenak. Bener mungkin ketaatannya awake dhewe ora dadekake sugih, ora ono critane. Taat kok iso malah dadekake napa sugih. Aja salah paham. Lah aku ibadah ya ono yene kok ora sugih. Salatku yo tak terus iso yo wakiahan terus yo Tuhanan terus tapi kok ora lek dan sugih. Aja salah paham. Ketaatan iki ora jaminake awake dhewe dadi sugih, ning jaminake awake dhewe uripe saya cacak marang Gusti Allah, uripe saya penak, saya tenang mungkin bondone ora saya akeh ning sugih ati saya tambah. Sugih ati saya tambah mergo innal ghina ghinan nafs. Sugih iku sugih jiwa. Ning endi ning nanggone ana ing ati. Ning atine awake dhewe. Wondo muang kene barang ketenanan. Ya saprawu kuwi rupa kuwi ora kepenak. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'akabal rasenengi ing ingsun sapa hatur wong suci. Aklamu ngerti ingsun dalika ing menolak mahabbah yakinan kelawan yakin. Gusti Allah niku ngertos endi sing seneng tenan, endi sing ora. Utawa sing etok-etok kaya wong munafik ngono kuwi sing ngerti. Gusti Allah ngertos. Mergo innallaha alimun billatis sudur. Gusti Allah ngerti gerakan sing nama ati awake dhewe. Kita nama dhewe seneng mbek wong kan urung tentu jelas. Kita ada ngarepanmu apik ngono kuwi. Jebul ning burimu kaya penyakit ngono ya sak pirang-pirang. Ning ngarepanmu munduk-munduk apik era karo ning buri rasane awakmu. Tapi kan awakmu ora ngerti, kan Gusti Allah ngertos dhewe endi sing sajane seneng iki. Bismillahirrahmanirrahim.
min qalbihi saking atine ahad. Jadi Gusti Allah niku ngertos apa sing jero atine awake dhewe. Kulo yen saya ora iso ngapusi. Illa qabil tu kejaba napa ingsun. Bu ing aplikasi kedue zat ingsun. Wa ahbab tu lan seneng ingsun bu ing ahad. Kuban ing seneng. Layak takut dan kang ora dhisik. Bu ekop sapa ahadun suci min khalqi saking makhluk ingsun. Rasa seneng Gusti Allah ning awake dhewe kuwi luwih dhisik dibandingke makhluk-makhluk liyane. Lah omone awake dhewe kok perkara senenge Gusti Allah nyiptake manungsa itu sebagai khalifatullah fil iku mergo wujud rasa seneng. Ngalahake rasa senenge manungsa-manungsa liyane. Makane iki didhawuhake layak dapat damuhu ahadun min khalqi. Ora ono sing iso disiki iki rasa senenge manungsa makhluk Gusti Allah marang Gusti Allah. Mergo iku wis kawitan onone dunya iki, onone manungsa urip ning dunya iki ora liya mergo rasa kok rasa seneng Gusti Allah maring manungsa. Manungsa niki sing kudu diwani termasuk makhluk sing sempurna. Makhluk Gusti Allah paling sempurna kuwi sapa? Manungsa. Dia aja awake dhewe ngelak-ngelak wong liya, ngicip wong liya. Tuh ngolok-ngolok wong liya aja. Apa meneh nyacai dalam bentuk fisik itu ora iso nggawe kok karo ngelak-ngelak. Aja nggawe. Cuma terus dia ngerokok ngeter iki terus kok udan ngono kuwi sing ora. Kawaran bukti-bukti ngono kuwi kok udan iku. Tek bukti. Aja cuma yo fisike ana cacat sing ora kaya manungsa normal terus kok ece ngono kuwi yo ora apik iki wong. Bahwa dhewe ngecek maring makhluk iki sejatine ngecek Gusti ora usah ngecek juga kan ngecek. Juga kan bawa ngecek. Awake dhewe iki ora iso gawe ngecek karo wong liya. Wong dhewe ana pocong dulur-dulur ning kondisi sosial pripate rada bermasalah terus kok udan parah dan biru. Ora utawa delalah ana ning sekitar awake dhewe sing mungkin lakune rada diblok utawa lakune rada bermasalah terus kok jancang-jancang ora ana wong sing gelem terlahir tanpa niku boten enten kabeh wong iku duwe kelebihan lan duwe kekurangan iku pun didesain jadi Gusti Allah kalau makhluk Gusti Allah paling sempurna sapa ya manungsa. Makhluk Gusti Allah paling sempurna sapa manungsa. Lah kae manungsa di malaikat luhur di luhur manungsa. Lah malaikat kok taat yo taat terus ora yo nafsu. Ya manungsa yo iso taat yo iso maksiat. Makane unen-unen iki manungsa tapi ngumpuli maula kakak tupelek elek ngumpuli setan nanti ono unen-unen setan das setan das iki ya sapa manungsa sing tak alas ku setan kok manungsa ta janjane iki manungsa setan iki malah janjane ku setan yo ono apike ngono kuwi perane weh pasane nyejak ono gone apa pikir gone dari dulu aman deh. Lelah aman deh. Orang gangguan belas dengan alasmu rumah. Tapi yo peran setannya wis mulai hilang. Lah sing jadi setan yo malah setan das. Iya. Sing ngekai gunung ki ora setan wis ngekai gunung yo. Sing ngekai sapa? Sing ngorok kanggo sak pirang-pirang kuwi ora setan ora kanggo iki ora kan. Sing ngekai sapa? Yo menungso kuwi lho sing ora tanggung jawab.
Sing mati lamun kuwi ora setan ora iso mati kuwi ora iso. Sing apik-apik yo ora setan sing loro sing iso kuwi apa manungsa. Jadi ake banjir ki asline ora setan, jadi ake banjir ki apa? Yo manungsa kuwi kok sing minggu-minggu dadi nopo setan. Setan kuwi iso minggu-minggu dadi manungsa, yo soalé manungsa iso minggu-minggu dadi setan. Dadi ojo kaget nek kadang lakuane wong ning sekitar awake iki kelakuane kaya kelakuane setan. Nanti setan iki bingung jenenge setan iku sapa. Nek bodoh kok sebul kelakuane lho setan kok. Makane kalau jangan kudu mesti ini menunjukkan termasuk makhluk yang paling sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.